Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nong. Nah teman-teman, nah. Halo teman-teman, assalamualaikum. Halo teman-teman, supaya uang wesu lo. Halo, biye. Halo teman-teman, assalamualaikum. Semangat. Kui wes nganumu ciri khas Mbak Nong ini spending ini. Ciri khasmu kan. Halo teman-teman, Mbak Nong izin Mbak Nong. Kono pasang. Nah ini teman-teman udah gini aja ya kita. Kita udah pembukaan. Nah ini kita lagi. Ada acara di rumah mamak bakar-bakar ya. Nah ini masih membakar ya, membakar manggang. Prosesi pembakaran. Pembakaran. Biasa tukangnya bakar-bakar Bapak E. Alwi. Oke, ini arengnya wis merungah-merungah. Esti mengerjakan apa ini? Mbah bayem. Mbah bayem mau buat kulup ya. Mbak Ijin delik nganti ini. Sing kuwi ande, Mas. Bumbune. Ken ngene, ngrowesep. Heeh. Remok-remok. Enak tenan. Nih. Ya kuwi bumbune. Bumbune ciri khas, ha. Mbah. Kurang meh, Pak. Bumbu ciri khas dari Banyuwangi. Ya bumbumu toh? Oh tuh. Berarti kamu nggak turun tangan sama sekali ini. Kalau saya ambil ini. Bulu kuki kering loh, anu kering. Tapi yang dileki sego. Nah ini kita bakar dari guramehnya dulu ya, nanti ayamnya. Ini ayamnya tadi yang saya ungkep. Sing sapa Yuna? Mbak Iti, Yuna nangis. Mau perai saurungnya di bumbon ya? Saurungnya di bumbon nih? Apa nih? Anu iwa, terus ya? Dulu kan main di bumbon yang murah. Ini selebrat lagi proses apa ini? Ngirisi brambang. Ngirisi brambang, karo merem. Iya, dek pun, tenan dek. Jadi kayak gulabang, orang pergi. Iya, dan anak gulabang. Tapi ya apa yang ngaruh? Ngene paling bener. Tapi biasanya wong-wong kaya dadi kaya jajal tenanan apa ora. Mau bikin sambal kecap. Benane Esti godhok banyu arep ngulup kok ditinggal. Ngene balik-balik. Ngene. Dokter ning kaya guyu. Nah, ini ngasih aset salembrot ngodok banyu ngulup. Iya, boleh. Ki topi lho nganune. Nah ini masih berapa biji? Ini belum selesai ya. Ini yang lain pada kemana? Iki kok nganu-nganu mau kertak cel-cel cilik-cilik dek. Gede-gede dek. Ora di cilik-cilik sini dek. Gede-gedean kok angel manggangnya. Bisa kan? Iki kok delok di rampung kayak gini. Remang kan? Arek ngaplu. Nyeruweng ngeseng. Wangi Bapak Alwi lho melas dhewean. Lah latarane urung mau yo tak ewangane lho. Lha yen ta? Yo engko. Bisa iki. Cuman rodok anu lah kuwi. Kae kulo PS iki kae wis tak cemplung ne. Ndambuh. Kulo bareng. Mbuh iki ngulup kae. Jangan lombok ya kulo. Iki Mbak Iti sing penyambelan. Sambelmu ndi, Mbak? Lucu nih kayak mau bonjok ya. Metoni tiktokan api. Oh.
Wow, betul. Iya, SDK sih kayak kecap atau sambal kecap. Kalau sambal kecap. Nah, kita Lampung Kemburi. Ikang ojak sibuk nyepakne apa kuwi? Sampai nyepakne merampung bakal rampung. Ayo nyepakne blower. Sini nyepakne mari. Kok kene? Anak-anak mau kurang saiki. Kurang turu Yuna iki. Hah? Turu makmu. Turu Yuna. Yuna. Iki ngene iki. Kamu. Wes. Apa kurang bumbune oleh? Ora lah, Mbak. Wis iki wis matang. Bukan. Buka. Wow. Aduh, petak wow. Goreng. Lah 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 lah. Peralon alon iki to iki. Aku lali aku saeleng-eleng banem tau kaya opo ya. Wali tak eling-eling aku balik. Kayak apa? Lali aku. Basan mah buka lemari jaringan boneka. Aku ngewai biyen kalau ulang tahun. Ya kayak apa kan berarti nang kene ra digowo kae. Ya Allah. Lali. Lali ya sini. Kok kelet ya? Mau ra diolesi minyak nganune aku. Oh, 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 oh aku. Si Mas enak loh. Mas ini kene mundi. Kontek. Si Mas mah aku juga ngono. Minyak e kena. Iku diolesi ora? Wes Mas kuwi mas sing papat kuwi kok tinggal diolesi ora? Enggak. Ya lah, Mbak. Ajur ya, waya di olesi mau. Heeh. Nama penjebak gak anu nyemang-nyemang. Sing opo lan sak iki sak. Waduh sengu ini ini ta kamu. Kon nyoting teman-teman jarene ben ketok. Lek megawe. Lek ketok megawe. Terus yo dhek kabeh lho sing manggang. Oh iya. Iya. Anu kuwi keringete men goblok men ketok nek wong pengono dilapi. Karek loro iki gek digosongke enak kuwi. Iki kurang gosong ya. Ih, mantep. Sing tukang kipit-kipit ngasih anu ya. Nah, ini kita udah selesai membakarnya, nanti tinggal makan ya, teman-teman. Numaka lho. Mas Watio dikai kerjaan kon nganu banyu ora ngajar doan ya Mas. Kene keri-keri ae. Nah iki wis dicoba-coba nih teman-teman. Iki wis dicoba nih ke Maem soalnya iki sing lanang-lanang selari asinan. Iya seger deh. Kone delok nek mateng ora nek kamu. Wis paling. Jalan. Oh, sikale. Nah, ini mau ngecek nasi tadi batak ngecoknya nasi. Wis, sip.